sing nonton setiap Mayangkara tampil sing nanggap ya apa sing nonton ku yo akeh sing seneng yo akeh sing guyu ya akeh terus sing nanggap arang-arang sapa muni larang mengki sapa muni larang tau nanggap larang iki lho murah ya kan ya murah iso dicicil dicicil jare larang ngomong ngono dicicil kena lomba Bu dicicil ngomong ngono sedina ping 3 sedina ping 3 isu awan bengi pelunasan wi ping 3 heeh ya ngomong larang Mbak Niken iya mengucapkan terima kasih kepada warga sik Duren Sewu Dusun Klagen Desa Duren Sewu acara malam hari ini syukuran sumber syukuran sumber dan anniversary Telaga Sewu yang